Ayo para kanca sowan menyang Ponorogo yo. Iya, yo. Nyuwun dalane Mas, Mbak, Bu, monggo. Sik sabar, Bro, sik sabar. Ya. Nyuwun sewu adik-adik yang di atas son, ayo mudhuk. Nek dhuwur son ayo medhuk. Kowe kok lak kesetrum piye medhuk ora? Ayo medhuk. Matur suwun. Nyuwun sosis, Mbak Nining luwe, matur suwun.
kono miki. Nah, miki nek kono. Ayo ayo Mar. Solah ora. Kan kamu keturun wi. Sido solah ora keturun ora dibuka sik. Lah. Ah keturun to domonge ya. Ya ayo Mar. Kowe aja ngono tok. Karo sing ndi? Oh sing pojok kuwi. Wah, sing munggah son kae lho. Ora sing karo papeda lah. Oh, kuwi. Papeda pojok lah. Oh, pojokan oke. Oh, parani Mar. Sing pangan papeda wi to, parani. Iya. Ndang joget mek cium Jawa. Wet sing ning ngarepe kuwi to. Karo ndodok kuwi to, Bu. Ayo, ndodok. Aduh, astagfirullah. Iki mang jaranan delok nyeluk singkek sitok iki kondi yoan. Cina lho cah iki asline. Oh, Cina. Cina Sampai sipit lho. Jenenge Leng Taiwong. Oh. Lho delokan. Gek tulisane 86 sujono ora 87. Kayak pelek to. Sik to. Kowe jane maling kondi. Piye? Aku ora masalah bengokmu ababmu iki lho. Solo wenting ngono kira. Gak sih to Mar. Kowe kancane nggih. Kancane kabeh metune kok kono. Heeh. Lah kowe kok kono karo mulunge jane kowe. Nggih metu-metu ya Allah Gusti. Aku mangi karo golek rosok. Oh iya. Karo golek rosok. Lah ya karo golek rosok ta. Agape abdes ora. Lah ya. Lah kowe sik to. Aku ora masalah kuwi mek ansi tok. Meng tak goleki to. Semargamu di mana? Tak golek kan ratemu. Aku di WC. Yo sing apik, aku lagi di sini ngono. Ora ngising ya WC. Guyumu rapati manis pacan kene. Sik iki mangkane dhewe rene mesti ditimbali kongkon ganong. Acarane. Oh, salam sik. Ya. Loh, aku iki. Lah kowe kok ngene tok Mas salam. Wah aku, ge gak kowe? Awakmu Oke. Aku nang ngarep kok. Bapak ndi penontonnya kok sepi? Padheper ana Bos. Oh, alah ganti. Lah kok sepi mung akeh aku. Oh, nek ndi iki, ho. Oh, ya oke. Lho, iki neh lho. Monggo sing badhe liwat. Ini memang jalan aspal anyar niki. Lah iya, Wes, tak usah. Lah iki apa neh iki? Saya tahu iki dalan tol apa piye dadi tanggapane dhewe kok liwat wirawiri. Salam dhisik. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pegel aku lek ngono kuwi. Salami sing apik aku pegel ngono kuwi. Emosi aku. Sing apik disalami dadi sing apik nyauri banter ngono. Ya to, Mar? Assalamualaikum. Ora fase. Lah kowe salame ngalah-ngalane DJ. Lah iya. Kudune piye Beh kudune? wong dadapan iki tak akoni tenan, kompak tenan iki. Ki wong Saputra iki kompak ya wong dadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayah lagi lho, bayah. Tak akoni wong dadapan bi ababe. Sik aku ora masalah. Kowe abangmu bendal tenan balik ning irungmu dhewe kok. Iki wau acarane tasyakuran gitu, Bu. Tasyakuran Kalau nek banner lho, banner ngarep lho. tasyakuran ultah ke 1 tahun Devano gondrong-gondrong kuwi ngali yo. Ora ketok. Putra Ramadana gitu. Sing ulang tahun iki ya sing gondrong kuwi.
Gondrong iki tinggal setahun iki ta. Wis muga-muga tak dongakne sing niki mau Adik Devano. ultah adik Devano panjang umur. Amin. Rezekine kathah dadi wong sukses gitu. Wong dadapan iki tak dongakne panjang umur seger waras rezekine akeh. Amin. Aku salto ki mbok sawer apa ora, Bu? Oke. Sebagai ustazah sing apik, ngekek ular-ular sing apik yo kan. Dadi nggih basa sing apik, doane apa kabule piye, sok gede dadi apa. Ya aja ngono kuwi dosa lho kowe ngono ki. Ora dosa. Wong dongane kok dosa lho. Kowe tak dadekne kan mbiyen tau ngaji lho, suwi ning pondok. Pondok Gontor ngono lho. Rodok ngetan, mlebu ngidul, etane mbong, sing isuk mau. Pondok Masbur kuwi. Pondoke Masbur. Yo, iki ora usah kakek ngomong ya to. Dibuktekne salto sik to. Soal iki Wongso Putra ora sepele. Ayo Mas, pukul Mas. Pukul. Ayo kowe. Ayo Han, kok pukul kok menengah ae. Mata bocah kesel. Ayo Han, pukul Han. Ya, udah mau ya. Aja emosi. Wis sabar, aja minggir kowe. Mas, aku nyuwun tulung sing bakul nggih. Kok daripada viral mak gelunting lah dalah. Kula nyuwun ngene sekedhik nggih damel rencang-rencang atraksi. Niki salto mencolot ngliwati paron sampeyan iki mengke. Ya lek mbok menawa lek disangoni ya ora apa-apa. Aku ya cuma jarene. Ndi. Ayo. Ya, Han. Kek tekek. Kowe nek kene ora takon maca tok sak utuh. Ngenteni iki lho kan mau iki. Kowe ngenteni sapa? Iki. Kowe ngenteni sapa? Ngene Mas Mar. Mar kowe ngenteni sapa? Gancuk. Aku ora maaf banter. Tukang kendhange siap ngenteni. Kowe dinteni. Kowe ndek salto wong kok barno gente aku. Goblok. Aja emosi Mar. Wis Mar. Aku ngerti lek kowe emosi iki mesti obah. Aja emosi nemen-nemen. Mandul-dulmu iki jagone nyeprot. Aja enten-entenan ayo. Semar terakhir aku. Semar wae wong mulai sautuh lagi ani yo. Ayo le. Tepuk tangannya mana? Ki Wongso Putra. Iki aja mbok sawer iki, pinter iki. Golek sing goblok-goblok sawer. Yo Teo, ayo. Susulan ngocek no. Wis tengok. Lah sing njaba pager ya ora ngelungi dhuwit belas iki kan. Hayo, nyeluwi sitok-sitok aja kabeh. Bingung aku. Sumpah. Iya. Yo iki lho. Wah iki lho.
Wah. Jane ngono dibagi sing golek sapa ngono. Wis rusuhi. Iya Mbak kowe ngerasa omong kowe susu tak rabi lho kowe ngomong Beh. Kowe lho aku rono dikeki tau. Kowe torono. Mosi aku. Moro duduk. Yo. Ya foto apa dicium? Aja sik. Aku. Piye to? Piye? Kowe sapa? Iya wis sik to kowe penonton iki ben anu terpukau ngono lho. Aku ora masalah terpukau. Pedot. Ora ning kono sik iki lho, penonge pedhot iki lho. Lah iki lho. Loh, sabar. sapa sing Taline maksude. iki lho wonge? Weh. Sik sabar Mas. Iya to. Ya. Kenonge pedhot. Taline. Diganti tali kotang iki Mas. Aduh yo. Berat iki. Tali sempak. Oke, niki anu. Iya wis biasa tenang. Wis tenang. Wis. Asah anu tenang. Karo om panggah sabar. Sabar. Monggo anu kopat luare tuan rumah monggo pinarak datang mriki. Mas BG, kuat ular. Siap. Nyuwun sewu saderengipun monggo ingkang kagungan kajat monggo ta. Nggih, Mas niki. Heeh. Beh, tak dongane tenan Mas. Anake jenengan iki minimal iki kantoran iki Mas ya to. Nggih. Rasa repot-repot tak koampleng Sik. Ojo Mas. Sik tak dulu. Monggo Bapak. Sik. Aku gak eruh. Kan sing ulang tahun iki. Sampe bubuke. Ya. Mosok wae bapake. Saya gak percaya aku. Mosok ngatasi. Mosok. Lho ki mik lho. Ki mbiyen yo wayang. Niki monggo Mas BG, Mas. Tak nggih Mbak. Asmane sinten? Devano Putra. Jenengan niku lho Mbak kok ngomong kaya wong kemu. Sinten jenengan? Nyuwun sewu saderenge niki. Nopa. Lah Nopa omahe etan kono Oh, Aku yo Beh. Iki yo perapatan iki Kiati, dudu perapatan Paron iki. Ya lho. Beh, soalé Kiati iki. Saderenge Dudu perapatan Paron. Iya lho. Sabar itu Mas. Danyang nagih utang, bumi angkasa nagih janji monggo kupat luaripun. Mbok wideki ya sikilku. Luar Allahu Akbar. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih monggo. Wis tak dongane anake sampean sak keluargane panjang umur, seger waras rezekine akeh. Nggih to, masyarakat dadapan tak dongane panjang umur, seger waras rezekine akeh. Nggih to. Oke, iya to. Mas Semar Dalam karo ngenteni kenonge sik mbake nek jero dipanggil. oke, Han jaranan jarane jaran trejing jaranan jarane jaran trejing Sing ngulang Bapak Mantri, sing ngiring Bapak Mantri. Cek no. Cek. Ser. Ambekanku pedot. Ora nek ngono jimukmu nada masih keduwurane nyapu teman. Aku yo izin gitu. Padha laras ngono. Jimukmu masih dawur. Monggo Mbak Sasa kalian Mbak Adelia Kalista. Heeh. Ya. Trak tung dangdes. Oke, Oleh ya to, wis to. Mbak Sasa. Soale iki Wangsa Putra lho iki. Beh, ori dadapan.
gitu. Oh, ini dadapan. Ngebar gadong terus yang dadapan. Tombo kesel, Mar. Nambah kesel gitu. Tombo kesel. Mbak penyanyi Tabuti. Mbak Sasa kalian Mbak Adelia Kalista monggo. Nyeluke artis ora ngono kuwi to. Nah, kula. Yo. Koy MC ngono kalau guyune. Nah, iya monggo. Kita tampilkan artis. Oh bapake kok tak kira artis ya iki. Ngapunten Pak kula kinten artis dengan bareng mboten apa-apa nggih. Kayak Bob Sadino ya rambutnya. Nggih Pak, jangan lembut monggo Pak, jangan lega Pak, jangan Pak. Sekecaken Pak. Benjing mriki malih. Yo, kita tampilkan artis yang satu ini. Yang satu tinggi badan 160. Monggo saking Pasar, saking Koramil, saking Kapolres Polsek, monggo diaturi pinarak napa teng mriki? Oh nggih, foto nggih. Foto. Oh nggih. Niki Pak Semar dinajak foto Pak, kena pasal Pak niki Pak. Pasal ndasmu yo piye? Ngene ora anu ya. Ale Mas. Sanggar kopi lagi. Budal. Tambahin ale Mas. Heeh. Ora krungu beme. Miki bareng ya abot. Bandengan galak. Kediri punya. Sandi. Laju saya menengah, laju saya melipir. Saya mau tanpa petang lemak. Badel. Ya. Sumudo pengen selamat berebut. Joko Kabiwono. Wow. Wes wayahe tadi, wes wayahe ngelilir.
wis dadi kembange lambe kondang gandengane uga sebelahane bejute buta saka depan iringi romo pekon sega gedang geplak goyang sing padha nonton lekay wis ana wis ono Prabu sewan dono sawadono ayo bagyo marang wong kang padha teko ora ketinggalan ketinggalan samandiman yen kaki wong teko ora nonton eman-eman monggo disalamne salam hae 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 bareng hae hae sing wis ning balagan ayo padha ngrambeake salam hae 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 sing wis ning balagan ayo padha ngrambeake salam hae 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 ayo bareng hae hae sing wis ning balagan ayo padha ngameake ki wangsa putra wis dadi kambange lambe kondang gandengane uga sebelahane bejute buta saka depan iringi romo pegon segra gendang geplak goyang sing padha nonton lekay wis ana Prabu Klana sewen dono sawadono ayo bagyo marang wong kang padha teko ora ketinggalan ketinggalan Kyai Samandiman yen saking wong teko ora nonton eman-eman suro Suro! oh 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 Suro! Rame rame rame. Oh. Suro! Ayo sur. Oh. Awe, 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 awe. Oh. Suro! Rame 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 rame. Oh. Rino wengi
dadi ati tanpa der tanpa nendra kayung yen marang slirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresna paneman wong bagus satemah lara as ora
Nyuwun sewu bagi yang menemukan dompet warna hitam kecil bisa diserahkan ke Ibu Merah. Bu sapa jenenge Bu Suyati Bakul Rujak. Dompet kecil merah Bu Suyati matur suwun. Mangke wonten imbalane matur suwun. Jaran nucon Sangrang-sangrang sawanane ono parang jalo mangan jalo ngombe ning tegyalan sukate ating lileran ning belombang banyune ating tritisan masya suka temas ing sore sing kepingin banyu beria bisa dison sing beredul
senenge sing mari-mari namo joko lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire isun sing kira sing nyangka iso jodoh ya ampiri ngomong guyon ya kawitane akhire ya jodoh welase Lila nono pamit mulih pasti kalah yen titik jodone yen dudu jodone wong sing tak tresnani gandos mundi wong kang bisa satermo lapai mong samene ngatur puji kok susah sampai geleput wes kesel susah coba dadi yo aku tulung buka hatimu kurang apa aku nuruti karepmu ikane sliramu ninggal aku apa pancen wis karise aku kudu kaya ngene
kowe padha tresno ninggalake rasa kowe tega gawe lara tak akoni pancen aku salah tak akoni aku mung gawe susah kabeh mau dudu karepku nanging takdirku lara aku lara nopo kahanan sing tak tampa lila aku wis lila kowe nyandeng wong liya apa pancen wis karisi aku kudu kaya ngene kowe padha tresno ninggalake rasa kowe tega gawe lara tak akoni pancen aku salah tak akoni aku mung gawe susah kabeh mau dudu karepku nanging takdirku lara aku lara nampa kahanan sing tak tampa lila aku wis lila